Semanggang rusa sumber Molendu bumi gonjeng kumaludo kuntur Ketuk Umap sangat joloniti Oh Paman apa nggih pinanggih kan Setyaki ora sawedi kali Udawa Udawa mantuku ora gila aku kaya mantu sing ngergani karo maratua tenang gila nek karo aku Kakang Udawa terus pundi yai ketemu karo Kartomarmo dipun tangleti badhe tindak dateng pundi nek kira kula arep gawe wisuna niate mung bakal gawe deldah. Mangke sampean tanding sing arep kula tanding sing mburi. Jare maratua. Maratua nek persun teng omah. Nek teng mriki persune patih kali patih ngoten mawon. Ndrika patih Ngestina kula patih Ndurwati. Kula mboten wedi kali sinten. Lho kok malah ngancam sampean, Man? Jare wedi. Biasanya iki wedi kok. Anak nang kene ora wedi ki rak luar biasa. Kok nek ditakono bluko, nek kepor nek arek melu-melu sisan dikatutke. Mergo sing dipengintro-intro mateni Pandhawa rak Kakang Durna di belakang iki men. Men Kakang Durna diajar sisan men remuk sisan. Jadi kok mangkel aku. Ora tahu kek Durna iki kok apik iki ora tahu. Dialek rembuke. Kartomarmo ono baran arep mlaku menyang endi? Dadi kawuhanmu. Aku lan kabeh kadang kula niat bakal tumuju kraton Ngamarta ngupaya wahyu panca manunggal. Tegese panca kilima manunggal nyawiji. Sawijining lima kang bisa dadi siji atine mung Pandhawa. Wahyune dumunung marang Angka Wijaya. Dadi yen kuwi kepen ngerti aku lan Kurawa pacak baris iki bakal tumuju kraton Ngamarta ngerangket Pandhawa mateni Angka Wijaya. Pun kula blakake man, ya sampe ngono kuwi. Jenenge kowe wong jujur ning duwe watak wani, niat kudu tekan gone ngono. Tekate memang loro selo monggo kene wong saudanamu kowe kok. Apa wong lurat menang karo wong sak ere-ere. Dadi kowe bakal nyirnake Koko Prabu Kuntadewa sakajeng lan yoga Angka Wijaya. Langkana dhisik bangkeku. Pripun man? Lho nek pancen kon ngatutke katutke sisan, lha nggo apa? Sesuk ya mungsuh saiki ya mungsuh. Pun gek dijotos mawon sing sing mburi mangke kulo wetote ilate. Lha kok karo maratua kok ambetet. Ilat nggo mangan ya dibetot. Aja tinggal bae Setyaki. Keporo ngarso mrene oleh gane ngati. Bacut kita remuk si Sang Kurawa. Niki cetone ajeng. Gawe wis ngoten negari Ngamarta. Wis aku dhewe geduga yen ana apa-apa kowe mbantuwa ning ora kena kowe ana ngarep cukup aku. Ngatos-atos ya. Hey!
Ning kaje jati ning Pindhuwarga. Sang Pandhya Bathari duga prisa marang kenging putra. Segera mengdu kawit cilik pangandikanira. Rukmengdu kawit cilik alon arire nggir. Kepara ngarsa ngadhep ana ngarsaning kula nggir. Nihan seswa humatur marang risang moho yogi di paran oh karasane yang uti pati Yogya saliring bawono Yogya ulun tetanu tandya sangiku sang wikwajar we ung lae patik ludra dewaku Jaramaya wonten paring dawuh tite kala ludra ibu kadang-kadang bajul barat wis padha mlumpuk sampun mboten badhe wonten ing kuciwani ageng alit jalarestri iya Jaramaya panten kuwi kang ulun jaluk iki kadang kita diwasani ngadep sirpa sawetara ulun bakal nimbali marang kadang kita Dewasrani ya nggir, nggih ngestaken dawuh Bu. Sadèrèngipun ing putra prayogi sowan kepareng aturaken sungkem. Wonten sanipun Ibu Bathari. Iya, anak ulanang bocah gagah Jaramaya. Nuwun. Dewasrani nunun timbalan ing dawuh Ibu Bathari.
Raja kita ngadepun ngarsa ulun. Ih, awit saking pangestunipun Ibu Bathari kados manggi ing kawidadan. Kalis Ibu Baya Piswanipun ingin putra keparingaken sungkem pangabekti. Iya, ulun tampa. Nggih. Polatan kita bene kula nadat. Saben-saben ngadep mesti bakal ana kang kita aturake. Nanging sing nganggo Sangga Runggi kula wale menapa Ibu Bathari istunipun ing putra ngidam-idam dering sakit kasembadan duk nalika semanten kula nyuwun supados Ibu Bathari mbudidaya sageta ing wayah kedunungan lananging jagat lancuring bawana saged gunjak dateng para widodari nanging kabukti dering wonten nyatanipun tansah gagar lan cabar anggen kula hanggadahi panyuwun Ibu Bathari nggih sing jeneng lanang ing jagat lancuring bawana mono pancen iku ginaris keparinging jawata ingkang kudu nyandhang Janaka nanging kita tetep bakal ngayunake saben-saben kita ngayunake mesti gagal nggih tak kandhani ya nggih yen iman marang raga kita wis to kita bakal dadi panyuwun apa wae bakal ulun pinangkani liyane langang jagat lancuring bawana ginanipun menapa ing putra Gesang Madyapada Bu yen mboten pinarengan kelenggan ginanipun menapa kula deku-deku sanipun Ibu Bathari dina Ibu Bathari mboten kersa mbantu dhateng ing putra yen to Ibu Bathari mboten kersa mbiyantu dhateng ing putra ical katresnanipun dhateng ing putra keparenga Bu kula tringinaken kewala ing putra dasar kula tanpa wonten ginanipun ingin putra Gesang Madyapada Ibu Bathari Bu apa jaramaya yen midhangen aturipun Dewa Srani welas krana ibu menika mboten badhe kirang panguwaos bajul barat mboten badhe kekirangan kadidayan yen namung tilanggenah julung tungkul Janaka mboten badhe nguji wani punsanipun Ibu Bathari kula trimbiyantu panyunipun ingin putra kadang kula Dewa Srani nggih Dewa Srani ngono temen ngadawu jaramaya matur lamun to ulun kudu mbiyantu marang jeneng kita pamriye yen mengko Janaka bisa tunganing pati pendho bakal dadi mangsaning Bathara Kala lan para bajul barat mekaten Ibu Bathari ya wis krana ulun isih ana kang luwih dhuwur yaiku putra Bathara Guru ulun bakal matur ngesane pukulun Bathara Guru supaya ngrenah marang patining pendho kepiye murih gampang tumpesing Janaka banjur lanang jagat lancuring bawana sinandhang marang putra ulun Dewa Srani kesinggihan Ibu Bathari tan samara pamoring sukmo sinukmo yo winaya ing asepi sumimban dalenging kalabu pambukaning warana tarlen saking liyep layap luyo pengalu iyo pindho pesating supeno sumu subing rasa jati om jaramaya kita tak dawuh
noto poro bajul baran disi ono janoko gule ono ngustakan dawu noto poro bajul baran ya sing hati-hati diwasrani ulu dawu bu toto toto dari ulu munggah kangen suralo tak suniknya idi palilah marang pulun batoro guru ngustakan dawu ibu betani utang patil utiro kang nyembur nyembur eko siji dua taman nunggaling ngoroso kakariman muni bangun ono peteng dudu wengi ono padang duturino petengingan toko padanging nolo oh kakang Joromoyo kengerai nyadong dawu kakang Joromoyo ingin ngerai nyadong dawu adikku di Wirombo Dewo lo lan kowe maling rogo yenok non iki ngemban dawung sani dari Agus Bono Topor Bajil Barat kelebu siliramu di lamun adikku Dewa Srani bakal kepingin gayuh marang lanangi jagat lancuring bawono ngulukang songi ku tindak no dawi butari tut murio yen perlu malah disi onong gulik ijanoko iki stok dawung Kang Rai jaring nate mangertos. Janoko watogok dijahi. Lajeng kula sak rombonganmu para buta-buta kabeh ditotos po melu. Goleki Janoko ketemu Janoko adepno ngarepan bakal nampa ganjaran. Woi ladal. Kepalno turuta denowo aja bisa cilik. Thank you.
togong malang anglengung berkukung nutwaton gajah kelar. Oh, ri punggung tejo bilung. Oh, mantri sabuk ulo. Oh, long. Apa kang Gogo? Kualek. Sing suara cilik kok aku. Sing jeluke long kira aku ora kok kowe muni long kek cilik kek aku muni apa kang Togok lewaku. Wonten timbalan ngadawuh sing Togok nun. Ngemban dawuh kok golek Janaka kok sudono sing jeneng Janaka dugri kulo niku. Amun sok kemaki. Amun digawe enteng. Janaka niku lembut ngungkuli banyu agal ngungkuli gunung. Gemampang temen sing dawuh sinten Ibu Betari. Lho Betari Durga meneh ketemu Janaka gila kok anggepe nganti kok menang dawuh. Ya niatmu arep melu ora? Lah nggih nderek, nek melu ya sayo. Mengko nuduke dalan goleki Janaka kok ngeyel. Long, melu ora? Golek Janaka. Ayo. Ya muga-muga ndang iso ketemu yuk malah kuwi sing dipateni. Niki madosi Janaka kok kok lek ketok wigati banget. Janaka dipateni mengko wahyuning lalang jagat lancuring bawono banjur mancing ngono ngadiku Dewa Selani. Oh lah nek lanang ing jagat lancuring bawono niku sing gariske sing kuwasa. Nek Dewa Selani rak mesti lemelek ming duwe bojo widodari niku ora bener meneh. Ewa semanten yen namung panjenengan sepados nedaken kula sepados nedaken Janaka mangke kula duduke ning nek wonten apa-apa aja ngepok singgol. Ora, Guk. Ayo mangkat. Nggih, nggo kula dereke. Ya, Lung. Ya. Prabu Wirabadewa kadharak marang Kura Togok lan Kula Bindu. Kang ingkang karsa ngupaya maraden Janaka nenggih kang wonten madyaning wana. Ora kaya Raden Gathotkaca kang kaijenan. Pungun punya si Mardoyo ing pangangkah arsang mulati marang jengkaring para Pandhawa. Yeah.
permoro remangus kok hamung ambrengeng kati karmaning kaswa asik aneng margo hamang laku sang kondo estrat mojo leng-leng lalu hangung lade suryo rumang sang wayah samoro mayang to miling-miling kaya jangkung mider-mider kaya kinjeng tanpa sutya Raden Gatotkaca kaya saksana pangangkah ing gunung ulati marang jengkariro poro pepundeniro Pandowo nyusaw tawis nilar negari Ngamarta bermantio ing gunung mulat marang katebian lamun to ono tejo hantar momong kagiat sang koco legoro Gatot Kaca kineng mapagreng ngebamu pamunyori sang bolo sanga nampak sigro ngampawi yadi kembung kembung pati ngegalundung ngegetono malas mangandap tumingal sangyo porosoto kurowo ing panggra itu Raden Gatotkaca lamun iki dudu kadang nanging mungsuh mancat bantolong ayo ngako sogyo dan perpeki tejo kang antar momong wow Bapak perang guling mungsuh kepapaknya mungging ngaluka untung inget onori sang sureng gong koro mengasa yuk
kok Dadyana satru bisa ngambak jaman terus anjlok nang ngarepan gawe kaget. Iya. Sapa jenengmu? Gendhi takon kuwi sapa? Putra Seswa ngger pidian. Prabu Wirabadewa. Kowe? Bambang Tutuko. Saka ndi, Bang? Songko Pringgondani. Wah, malah beneran iki mau aku cak jroning liwat ngalas ora petuk wong. Tanpa menungso cuwil-cuwil. Aku arep duwe tujuan goleki sing jeneng Janaka. Nek kowe ngerti tuduhno sing jenenge Janaka ngendi pinangkane, Mbak? Mengko tak bayar. Janaka kaya ngapa rupane? Omahe ngendi? Mengko tak tugele gulune. Wis rampung Janaka tugel gulune. War njaluk upah pira tak weneni ngaku tulung duduhno dalane. Gua arep kepengin ngerti papan dunungnya Janaka. Yo tak duduke. Gue melaku merono bener, iking ngetan bener, menggok ngalor, terus menggok ngulon. Aja dumpyuk lung wajan malah adu gundul. Hei yak yak angge kowe gustimu kok jengkelit embo digugah matiak tuh ya itu kok nun aku ketemu karo sing jenenge Bambang Tutuko. Ning aku ora takon ngendi pinangkane ngendi omahe ngakune mung pringgondani ngono. Tak takoni ngendi omahe Janaka ngendi papan dene Janaka kaya ngapa rupane tak duduke dalane ngetan bener menggo ngalor terus menggo ngulon neng kene iki plek neng sirahku. Nah, sampean niku diplek niku kon mikir aku iki jane sapa ora ngoten. Ngakune sinten? Bambang Tutuko. Bocahe ganteng, yo brengos, yo nggih. Pidekso, yo nyandang coro ratu, yo niku Gatut Kaca nggih Bambang Tutuko mulane sama niku nek ora pengalaman niku mang golek pengalaman kare wong sing ngerti ngeren. Sing jenenge Gatut Kaca nggih Bambang Tutuko nggih Gatut Kaca goblok. Wah muni goblok nganti widune muncrat sak ember. Ngalih tak ayunane. Apane karo Janaka? Niki putra keponakan mergo sing anak-anak Gatut Kaca niku kakange Janaka goblok. Yung, ndur. Ajeng. Maju. Nggih, maju. Sekloro ta? Yo, patek ke sisan. Ngelong-longi isine donya wong angkara murka. Kowe Bambang Tutuko ya Gatut Kaca apa abamu? Yen panjenengan isih kepernah cecendenge Janaka ketok tukil gulumu. Gimbul sira mrene yo. Kok mengeboh mati bae. Karang nek dong kertune mati ki ya ngono kuwi kok ya. Kertune elek kuwi. Lemota mati ki. Nganti kaya domino.
dong kertune mati ya mengdelongop pun gak ngoyo utang kancane. Sinuwun, wah jen. Aku nggo rombongan kok malah tak rasa-rasa kok nggo rombongan kok rombongan penyakit. Ana wong semapur ndek diguga mang dure rasanan. Ampun dayone kula pun matur, Gatotkaca niku ora mundur, ora tenang. Malah digetak dheweku. Mundur. Lho. Tak sing getak iki aku ora kukuhe. Engko ora wungu mang digetak. Gatotkaca niku mundur. Nah, ora tenang to. Matiyo, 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 matiyo. Pemujine malah elek. Durung tau ngrasake siung, Gatotkaca mama kowe. Masuk neng kono, remasuk untumu, borokmu, agak cemek-cemek aje, melebundat, melebu cangkem, lawur, buah tu. Rasanya begok asin ni. Jangan mah kau ditambah nih. Jijik itu nak toko ke? Bocor jijik kok lana kahanan. Asyik lah puni kusi kray. Niku eh turun dulu rawurus. Wah jen. Alah yo kabeh kulu eh kok. Kita nganti kosong gaya. Wah jen Gatotkaca bareng teman dah kusi kata nyambel barang. Langge. Sama namun. Ma itu to. Gatotkaca nak pun ngamuk kaya sirikatan nyambel walang. Heh. Nyambel walang. Nyamber walang ora kok nyambel walang. Duh, sok kupinge. Kaya walang dibakar. Malah geseh lung. Walang dibakar, walang dibakar. Weh, kontrol, kontrol. Eh.
kontrol ndelik melu ndelik aku ya tak melu kene rombongan klekaran ana sing urip deplok sirahe iki mungsuh tunggal dene sing tak jumput ngalih mau iki agek tak jumput kok bablas niku ngoyak temenan belum mulai kentesake kita wong wis mung mulai buanter ra jamak kaya tuyul pranakane lanen mlayu ya banter ya Kang mbok kontrol lagi menang iya lo waduh sake nih tak genjot pisan jeblok wetenge kurang guna nih iya kuya lah ala enak tadi wong cilik iya nek ana bangsa dua-dua rasa melunjak ning apike nek ana apa-apa mesti selamat dadi welasi Gatot Kaca percuma genjot yang jeblok wetenge ndak malah mati meremeh ngono iki rak jenenge aku sih ndi diparingi kawelasan tiban kambil ning kok dadi wong iso melas kok wit kambil ora ndi welas ya ambu mak telebu ngono wo lah ana sing unduh mana unduh-unduh ngeke ngisor mas trondolo ngeblegi sirah kowe nglocop kabeh iki sang borok pindah rene kontrol kan kontrol kok mujur ini keterangannya isih setengah urip iki ono menyane jemek boh kabeh teles sarungku sing nggo korban dinggo lap awas Gatut Kaca teko meneh lho Kang kok do turu ra kene kok Mas nek turu mbok nang omah ora ngopo turu ra kene Mas Drembombok ngapa lo? Duyuwi aku kita tanpa ngangguan di yoyok pena ini ada di wong wedok ini menggarek pelencung yuk wah banjir pas mangan jengkol ketemu bunuh rana orang dini orang wong wedok yuk kelidi yang kiyo ngapa lo anggap aja ya awal diri aling-aling saja ya kok yo pleding siwa iki mesti anake luwes kok loro yakin wong wedok nganggere muni anake luwes kok loro mesti siwa wah bilung nek kon nek mundur kok nggih
kayune Purawa sejati Pangira jagat godhong kinarya rumembe Apratapa kakung kembang lintang saloko langit Suryolan Tengasu Kasirat Bonlan Udan Puncak ngagoso bumi bengkah Pratiwi Oyoti Oyoti bayu Boto mongso madya laras inaras jati ning kondo uduk kumedhep kadya kedheping kenyoti narikrama karunutan karnan ronron panjaing siti tidhem pramanem pranaring triloka taman candra kirana rum endah angalila pinarbawan surya latri sinawung kitaning brahmana kang kapadan sih dupi dumugi tengahing dalu dene wonten sambeting carita mung endah ingkang swasana dasar mongso katigo taranggona biuring tawang ase semek sebelah ngakoso bimo yang lam-lami sajuru-juru yayahti noto jalmo ono kang bunder, ono kang pinajupat, pinajulimo, ono kang iring-iringan candra ini lintang panjerino, lintang luku, banyak angrem, gubu penceng, lanjar ngirim, ransak pinunggarani sinelo lintang bimo sekti kang katingal kaya bison waktu tuing nok anggere gancang ambelake blat tandang sumusul sroting sasangka kang asup amadangi jagat pinangka sesulih ira ilang pratangga pati aling-aling pucaking gunung katingal yayah nitrane sang yang bathara kala kang pinuju marlupa lakmuning candra saya manengah pratandha lamun tumekeng gegalenganing lakon kena sinebutake kudus wancine goro-goro